Lakat nang ngendi kene? Lakat ditungi. Ayo. Ning kono. Tenanan kok. Kita telak udan iki lho malah. Balasan ya matune ngene. Ku makannya jocak telak. Yo. Udan men. Kayak betem lho. Pasok ireng. Bener bener. Kita ana ireng ora? Ireng iki lho. Ngono apa kuwi? Ora ana. Ora to. Saira biru-biru ki ana lho. Saiki kangen ulangan sing ngene. Ireng piye? Dicok. Kene iki lho. Ora to kene iki lho. Dicok. Ya aku ora kangen foto kok. Ojo. Titik ae. Pingan banget kok. Eh. Aku ora tari. Wes. Ayo dak ya to. Yayu. Kalau orang yang mau bener enak nah. Matanya woi. Matanya kaya bang. Ambil kok tai. Ini kamera piye? Kamera kayak ini lho, Pak. Di itu tuh piye? Mau ambil enak. Ayo. Matanya sing ndi? Nah, ayo. Tangan kok. Heeh, kono. Lorong banget ya. Oh. Nenek kabeh. Kabeh ini lho. Nah. Ayam menyebrang ya gandengan. Belahan jauh tak piti aja. Ikan belah ni. Ayo belah yo. Cekalan wak, dibelah apa wak? Cekalan wak.